Untuk yang pertama, saudara Gareng, umur 39 tahun. Daftar kekayaan 1 unit mobil Kijang tahun 86. Uang tunai 800 juta rupiah. Untuk pekerjaan beliau ada di Dinas Perdagangan Kutia Surakarta. Kalau malam jualan nasi hik di alun-alun Surakarta. Untuk nomor 2, saudari Santi, umur 27 tahun, anak 4, karena 15 tahun beliau sudah hamil. Untuk pekerjaan beliau adalah aktivis pembubaran objek wisata Gunung Kemungkus. Nomor 2, saudari Anita, dari Kota Madiun, umur 22 tahun, status perawan namun visum dokter menunjukkan ada 4 titik robekan bekas benda tumpul. Daftar kekayaan 1 unit mobil Daihatsu Xenia senilai 72 juta rupiah. Uang tunai 38 juta rupiah. Pekerjaan Dinas Kebersihan Kutia Surakarta, kalau sore nyapu di kuburan Bonoloyo. Untuk yang terakhir, saudari Sari dari Solo Baru, umur 24 tahun, status menikah, anak 1, daftar kekayaan 1 unit mobil Colt, 1 bidang tanah seruas 1 kali 100 meter, koyo kalen kaya. Dan juga saya Kujangeng dari Kota Giri Margo Miri Sragen, umur 36 tahun, anak 3, nominasi kekayaan 2 unit sepeda motor dan uang tunai 4,9 miliar rupiah. Katur salam mbuka sing sedang belisa anun semoga. Sane gendelen nih, kok penyanyi kok maling pecicilan? Kan aku pengen sosok-sosok gitu loh baby. Kamu gemesin deh hari ini, aku pengen nyulek matamu deh. Matamu deh baby, kok yang-yangan kok nyulek? Lah aku gemes sama kamu. Aku juga. Aduh, hidungmu gemes ini. Hidungmu gemes banget. Matamu ya ampun mas, lucu. Bibirmu manis. Dek. Apa tau mas? Kok ngono tau mas? Ngesek kaya. Kan aku gemes sama kamu, ngono ben iso dadekke contoh kan teman-teman berdua. Gemes kok ngamplengi mata kuping irung. Aku gemes mas soalnya. Gitu, aku juga, aku rindu banget sama kamu. Aku juga rindu sama aku mas. Aja muka lo ya. Kang Gareng. Piye mas. Wis kuno gandeng sliramu ki. Sak nyangan ki karo tengah yen aku 200 sing nyambi nyondro nganten. Kono penakno uripmu. Ya aja ngono to mas. Nek jenenge nyambut gawe ki ya bareng-bareng. Kita kan kebersamaan. Lah ngopo kowe nangis? Mboten nangis guyu kok. Wong kekayaanmu pirang em mau? 4,9 miliar. Lah wong jaga-jaga iki ora duwe kekayaane santai lho kok gebeng. Nangis iki kenapa? Sowan gone Pak Sarjito mbok yo atine di seneng-seneng. Gusti, Gusti, sok kapan aku itu paring undak-undakan. Aja ngono mas, jenenge nyambut gawe ki ikhlas nggih to Pak Gareng. Yen kowe njaluk undak-undakan ning prambanan okele. Saya-saya weruh jenenge warga Cabian dalem elok-eloke kaya ngene. Kayune akeh. Iya. Pom aku diparingi sugih karo Gusti Allah padahal aku ndeuni. Pripun mas? Unimu piye? Nadarmu apa? Ora ujar ora kalu yen tak kocak pinarengan sugih. Heeh. Aku arep sombong. Heh. Ya ora elok nek kuwi. Ya ora ape tau gedo. Piye? Jare ki nek sugih. Wis sugih duwe uni piye? Arek sombong. Tong kosong berbunyi nyaring. Wong iki gemblondang ora enek apa-apane. Mulane urip ngerasa sombong. Pomo aku sugar nggih omah tingkat papat tok, Kang. Wong-wong iki ben ro nek kowe omahe kojak iku jam 6 kae tangi karo udut samsu pipis kondur dhewe iku.
Tak arter belum nengok lo. Ya tangeh lamun wong cita-cita kaya ngono. Lha nggih. Oh, cita-cita sing penak saora-orane iki wong dadi seni melu Bali saya diketok-ketokke. Kon dhuwurmu banter bareng kon ngisore wis kaya kaya apa kae? Embun. Ngono-ngono. Perkara sugih miskin kuwi ganjaran Gusti Allah Taala. Tenan. Bener. Pokoke pasrah dadi anak sing becik ngono wae. Nah. Ku nek pengin sugih ndak kaya aku repku rekoso. Kowe sugih. Lah yo aku pengen ku sugih nemen nganti aku nerak aturane agama. Apa? Aku manut wong-wong kuwi melu ngingu tuyul. Aku ning Gunung Kawi tuku tuyul papat 15 juta. Papat regane 15 juta ning Gunung Kawi. Tak ada kerdus tak tumpake bis. Malah kepidak cah cilik kerduse mengo ucul loro. Dijik loro, garek loro saking wediku nek uculne tak lakban tak bakoi. Tekan ngomah membere plepekeng. Semendi iki tak demek ngene iki wis anyep wis mati siji meneh. Ijik siji. Garek siji cilik, ndase gedhi wis ora utek nyolong blas. Kamangka mbiyen perjanjiane nek ngingu tuyul garawane kedah kersa mimiki wong nggih mboten ana apa ora ora ya glembreh kok ngono aku ngono. Bareng garek tuyul siji rasah nyolong iki mung menthil ae ora ya malah judheke wong. Ora nyolong mau mentil wae. Wah gege anggar tak jak gentenan. Le, kowe iki nyolong. Malah mentel. Oh, aduh yo lo. Kesuwen ngono tok. Nek etan-etan kono kowe ngerti dhewe. Piye? Woi. Mamsi kacang. Kacang iki piye? Wah gancangkem. Kene cek alus ya. Somben golek MC sing bisu rak mayar. Nek iki tenanan. Umpama penonton ngersake gelang kalung ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu, yeah. Bapak-bapak, ha, gelang kalung. Oh, ini gelang kalung. Umpo mau ngeresak ke langgam ali-ali. Ali-ali, ya. Bapak-bapak, ha, ali-ali rak nong driji. Oh, no. Ini sing repot ke ya, kwe. Lagu dangdut. Kenapa, mas? Mas, kawin lari. Wah, kwe, pedih aku. Bapak-bapak, bengko supaya bayaranmu mundak mas. Nek aku kan ngene-ngene kan larang. Nah kamu mbok bolong bagian kono kuwi mas. Mesti kok tambah larang mas. Kok kepidak. Kok segelang 10 tahun gonku dadi MC. Aku kenal penyanyi-penyanyi ngono kuwi kok akal-akal. Ngejak demenan kok urung tahu lho gede. Lah sing nek pikirane iki mesti barang sing ora genah. Lah ya lah mulai lah pikirane wae wis elek dhisik dadi mulo. Wah mesti suguh elek. Wah. Ngene coba nek karo aku kecut men to jak. Lho Mas Gareng iki ya ganteng lho Mas. Ajek gini-gini ora nek tamu ya pangan dhewe lah. Mbok yo ora saru, mbok ora saru. Ora saru ngono kuwi mangan sithik-sithik ngono kok langsung blab-blab-blab. Menika nggih tamu lho, tamu. Tamu kok ngenten. Nanti ku ket mau nang kene kok dek panas men lho iki. Kuwi apa? Kuwi apa? Gudir. Gudir apa ya nek sing panas? Gudir kok panas. Ijeh wile sing dalu Kang Mas. Dalu wong ayu. Mosok MC Seprono Spreran ndek apa-apa. Lah ya piye wong karepku ya arep nglumpuk ora nglumpuk kok lho. Lah ya carane no. Angger liwat dalan angger roh karaoke mesti mandek ya. Lah kok jak nun ning dilalah kok dilalah lho ki. Piye? Dilalah kepeksane kowe sugih ngono iso ngrubah sikapmu ora? Iso. Yen to aku kelakon sugih mung aku ndeuni. Piye piye piye? Siji aku. Arep ngidoni tukang kendang. Wis pokoke. Lho lah kuwi unimu elek banget kok. Yo ora elek wong jenenge iduku ki berkah kok. Yo baturke. Nek jari ini ki dalang kondang kok randai apa-apa ini lah ya ngapun. Ya ini, ora kok aku nyanyi dulur kula nang Subeno ini ora. Aku pancen dadi dalang, madeg dadi dalang 18 tahun. Aku binekan payu ping telu. Hah? Dalang kondang ki payu ping telu? Sing sepisan ibuku, sing ngongkol loro maro tuaku, ngongkol telu sambatan ini tanggaku. Kok kon sugih, ini sugih meripate kok ngenti tuh. Iya toh, nek Subeno kena payu kena jenggote didol payu. Apunten Mas Dedi nggih mung rokok nggih. Nggih nyambung tali kekancan. Aih begegeku gegu gegemel. Ana apa, Mak? Gareng.
Dalem, Mak. Ah, luhur tenan budi pekertimu. Iya, Mak. Sliramu ngerti kancane awake dhewe mung jagong ora nyambut gawe rokok jatahmu mbok aturke. Iya, iya, Mak. Iya, Mak. Ya wong endi sing ana, Mak? Ya jirut rokokku sing mbok kae. Lah ora ngerti apa? Gareng. Dalem apa? Ya mbok sing alus nang kene aja miso, mau aku malah ora kepenak. Aku ndek jek nom kamare wong mendem-mendem kuwi dadi melu rada sithik katutan ning ya monggo nrut mutok. Padha leh glithik rokoke kancane kek ki wong liya.